Go Mas Satria sinau odo-odo peralihan Manyura. Yen micara kudu manis arep entek kok. Yen micara kudu manis. Boleh. Dadi nek sarep entek didukke. Yen micara kudu manis. Ngono ya. Mulih. Dok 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 dok. Dialog. Aduh kukulun. Aduh kukulun. Kula namung saged nyebat wae. Ora dadi ngopo, Nger? Wis dadi pestine si Jabang bayi.